Tradisi masyarakat Jawa yakni tedak siten atau piton-piton masih dilestarikan di wilayah Nganjuk, Jawa Timur. Selain wujud rasa syukur, tradisi ini biasa dilakukan untuk mengetahui kecenderungan cita-cita seorang anak. Informasi selengkapnya dalam bahasa daerah. Tedak siten inggih menika budaya Jawi ingkang ditujuaken kagem lare alit ingkang tasik mbrangkang utawi badhe mampu lemah. Tradisi menika tasik diuri-uri kalian salah setunggale warga Nganjuk. Kados ingkang dilampahi kalian Yogi Heru Antono kalian setrine Gita Giovanni, warga Desa Mungkung, Kecamatan Rejoso, Kabupaten Nganjuk. Putra kakungipun Abina Feptian Rafasya sampun mancik 7 wulan. Mila diwontenaken tedak siten. Hadicara diwiwiti kanthi lare alite diadusi supados seger. Salanjutipun diagemi beskap adat Jawi. Lare alit menika diutus milih kados buku, arto, polpen engkang diyakini kalian masyarakat Jawi pilih nopo engkang dipilih saged damel pratondo mangke menawi sampun ageng badhe nyambut damel nopo. Tradisi litunipun kados menek ondo engkang ateges pilih awalipun lare alit ngarungi samudra panguripan ketah kados menek ondo setunggal tapak setunggal tapak. Selanjutipun lare alit menika dikurung wonten kurungan pitik ingkang ateges pilih kedah patuh kalian setuhu dumateng tiang sepahipun. Yogi Heru Antono ngendikan pilih tradisi menika kedah diuri-uri supados saged njagi kabudayan ingkang adiluhung. Saking Nganjuk, Ahmad Syarwani, JTV.